sang gajah telale lan singgih kolahku marang baliku jem setan berkasaan amulya mring tawang toang prajamu iblis yo kari karang kolhu bale bola bale
Purnamasida Ilahe awikna astu purnamasida Kuwin sembah piring ulun kapurpa risang amor bengarat
Wilahing. Wilahing awik namastu Purnama Sidhem. Awik namastu silat mringgiwang jagat karana sirang tandha kawisaning bisana. Sono sinawu nangening pinupestu maksih lestantun lambahing Buddha. Jinantur tutur kadul-dulat mira Radeng Maradya. Winursita ngupama prameng niskara Karantadya dumiyeng jaman Purwa. Mangke tekap wasananing Gembita Tawang Renggeng. Pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung Sang Purwengkata sekebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna Musurasa. Yen narasaya karaos mulacari rohang rasa wandi. Puruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilukaca. Jarweh wis rakup sang carita lebajing wis gemelar. Jroning pagelaran iku sejane amriksani pagelaran Ringgit Purwa. Purwakaning kandha narik runtuting basa dongeng kuna Musurasa yen narasaya karaos. Puruhing diri rasa rumangsa ngrumangsani lir jalma ngilukaca. Jaru sang cang carita jauh gemelar jroning pakeliran jejane bersane pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra Ndaru Myang Kartika. Wis kinurba drateng kamangsa sahari ratri anggitri bawana Purwa tegeng nduk sina gilir kemanti. Teman dadi petanganing dina sasi warsi pindu kang sarta abad. Kedungkulan mangkar tumangkar kaya sine rambun kaya jawapating krempyat dadi padhang kutu-kutu walang atoko. Burono Myang Bronto Yudada Branan tanpa wicalan. Padang trawangan sinari Sang Hyang Retnawi ingkang asamar bawani jagat. Mungging jagat petantuk mungup-mungup mungguing kalinganmu kirabang merkangah. Lamun kaeksi ayah dilat-dilata bumi. Saya dangu sumurup Sang Hyang Araka. Katon semeblak kanan kiri ning abang esmu jenar kaperbawan sinari Sang Hyang Basanta. Tanem to katon ijo royo-royo hamangku guringgeng biru moyo-moyo. Pucuking gunung kini mulan kendhanu kasiluring Prabansana. Lenggat-lenggut nganti kaya gunung Mangkutra Mega. Tanatawis tangu seleng kapuludasi dene warsa ngapuya buku garap Tegal Sawahe. Angluhur seluruh tatanana beto disambi sesindenan mikul garulu kune anggering raja kayane. Sawane ana pirembagan Samorwangi. Sang Hyang Araka saya dangu saya inggil wis katon sinaring jagat katon melok. Durung keke papan lor kidulitan kulon sinaring jagat kang samya rebut yada. Rebut eja rebut kekuwung paredatan wonten ingkang amadani kekuwing padukaning Karang Kadempel. Papan katingal asri ijo ruyu-ruyu tetandurane. Kebawan keperintah negari Ngamarta ing pundi ategeng negari Ngamarta. Nun inggih kari 100 tananto kalih 1000 jangkep tinega krana negari Ngamarta dumadi saking puluh-puluh bebanjaran. Sinasapan kaya benawi tirampi ombak samudra binang langun kang tanpa pagut. Pegating maning Alkapanto uruting Cakrawala. Maneh-maneh Cakrawala wisik samaneh kineping jurang cara kinepung Gosirong. Kinarya sesuwing peksi lawet lan sarang burung. Wonten ugi pasisir antarsasana jembar kebenganing pasir gumelari garis pinggir. Tanam tuh royo-royo Karang Kitri angrembuyung wiro-wiro ning klompo bumi subur pacitan mawur. Sadungating nandur pangkar tumangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjaran rangsang langit lenggak-lenggok lambai tun mijil saking sendang-sendang ning wirtane. Ilini pinara para planèt nampi waduk binentung-bentung kinane hangileni sawah nyang pategalaning Ngalukisma. Monggal pangiling tetani bebasan datarana bumi sak cengkenging selo. Sedoti nandurane kang murang kapi pandhe mentari sirang gelar pasabinan. Yayah Rukmi sari kang pinangku Pratiwi. Pategalaning Gopalo Ijo ingkang ngrembuyu godhongane ambyuk kowe nganti kaya mangkung-mangkung wit-witane. Polo kependhem polo kesimpar polo gumantung sadotan kuciwa cinawi tukulan kang maweh sarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya iwen sansaya ngrembug lamun Myang Aglering mangunan. Lamun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dhewe-dhewe. Datanana carane kandhang kinanjeng palang lapet tebe saking tindak Durjana Tuti. Samya sayek saka Katyang Ruring Nusa bangsa negari Ngamarta. Panendring mangke aning madaring pendhapi padukan Karang Kadempel sampun katingal parapatan agung adaning madyaning pendhapi nalika semanten dupi sampun katingal lenggahipun. Pono kawening Karang Kadempel abdi kerasi negari Ngamarta ananging sangkin Lurah Semar Badranaya. Ya sang Nayantaka ya sang Ismaya ya sang Boga Jati
ya Saron Sari, ya Duda Manang Munung. Nalika semanten Dupi wis pinuju nglempahaken sanggihaning para putra Kilurah Galing miwah Kilurah Petruk Kantong Bolong. Parendening mangke nanging dereng katingal pisuwanipun Kilurah Bagong. Awit ing rikala semanten ketingal jangkep pasebanipun sangya para kawula sak padukuhaning Karang Kadempel tegambar blabar ya sagunggang samya sumewa yayah roping samudra tanpa tepi. Parendening mangke nalika semanten Kilurah Semar Badranaya nampi rawuhipun sangya para bendara mewah para pundhen. Ananging menika Taranira nata ing amarta Sang Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Darma Kusuma ya Darma Wangsa ya Prabu Darma Putra ya Sang Nataguna Talikrama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka ya Sang Prabu Yudhistira. Nalendra pepakuning bumi ingkang kagungan jejegakon kautaman ing sajaga lenggah mandaning pendhape padukuhaning Karang Kadempel. Nalika semanten ugi kadherekaken Nata Ndrawati kadang nata nalindra ing Amarta. Ananging menika Taranira ananging Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna kadheraken ugi Satranja Dipati Sang Raden Arya Werkudara ya Raden Braptasena ya Raden Bimasena ya Raden Wijasena ya Kusuma Yudha Kusuma Dilaga ya Sang Gandawastratmaja. Parandening ugi katingal lenggah ananging menika warnane lelanang jagat lan suring bawana. Ananging satring Madukara ri Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Sang Kunti Wibasa ya Setya Margana ya Kalidi. Parandening mangke sangya para nayaka miwah punggawa saking negaring Amarta ginderek sowan. Samya gandeng pasisiran jejel riyel rapon pepet pipit prasasa tatupan dengkul datanpa sela. Labet sakathing para siba ing jawiyang mbludak gendera rontek umbul-umbul kekitrangan danu. Yayah mondeng mangsa labu payung megar mendhe jamur barate mangsa rendeng. Tumpahe ngrangap kowe satikarane mangsa katiga parandikal tidhem jinemadaning Repat Agung padukaning Karang Kadempel. Sang Kilurah Semar Badranaya dupi dereng ngamuningani mrapata ingkang dados sabab mewah wigatosipun Sangya Para Pandhawa rawuh. Parendening mangke Sang Kilurah Semar Badranaya diandhang dhumateng rawuhipun Sangya Para Pandhawa. Dadi marmani pangandikan Sigung Mangli Wijene pandika Sang Kilurah Semar Badranaya Kilurah Nayantaka ingkang dereng kababaring lisan.
mangkon pancasila Sretinon neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspiteng Udyono Miang Manjrah Sarwarokmo Anggeng Manik Nara Wata Obro Prabanyo Kangsu Mirat Kenyaring Teca Laliwaran Laci sireng Raden
wembo kekandha mre tiuping ma ruta pando saparan mangambar kungas lamun sira angga guru kaki amilya manungsa kang nyata enggang becik marata bate sarta kawruhing hukum kang ibadah lan sokoro leh wong topo enggang was tan mikir pawehing liyan iku pantes Kuranana kaki sartane kawruhana mbel kekek sadulita mel Agus sinuwun Puntadewa kaget penggalih kula janur gunung kadingaren rawuh jeng ngandika sinuwun Puntadewa malah kadherekaken dening sinuwun Ndarawati Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka walan iki kula bingung Gus awit mboten adat saben ning atasipun namung sak sudung kula kemawon kok kerawuhan Piragung Priyagung kerawuhan Nalendra Agung negari Ngamarta ngantos kadidene Kanjeng Kan Wukir Sari kelepak ning samudra madu manahipun ingkang kabdipun Semar Badranaya Gus sinuwun Puntadewa sak rawuh paduka sinuwun ing Ngamarta dalah sinuwun Ndarawati ingkang ngabdipun Semar Badranaya ngaturaken asung masegan panakrami tuwin pambagya raharja
Mugi tansah manggih kawilujengan kasugengan sarta kasarasan rawuh jengandika sinuwun Puntadewa wonten ing padukuhan Karang Kadempel menika Gus sinuwun ing ngamarta. Ya Kakang Semar Badranaya. Gawe bombong penggalihku Kakang. Ning atase dina iki Puntadewa sak kadang Pandhawa diderekake kelawan panjenengane Kaka Prabu Ndarawati ya Kaka Prabu Kresna sowan ana ngersane Kakang Semar Badranaya. Pamujine Kakang Nayantaka antuk basuki ning dat kamur wengdat sowanku ana ngersane Kakang Nayantaka dina iki ana ing padukuhan Karang Kadempel Kakang. Ya mung Kakang Semar atur pambagya harja sartane pudya pangastawa. Wis ndak tampa karya Cundaka Panglingga Murdha sartane bombong tuwin marem penggalihku Kakang. Ya mung sembahku wae tampan ana ya Kakang Nayantaka. Ampun kawayadat Gus, nuwun sewu. Panjenengan kok ngaturaken sembah kalane ingkang abdi pun Semar Badranaya menika kula nuwun sewu. Mengke riyin dosa napa sing mangke kula sandhang, walat napa sing bakal kula rasake ngantos sak mangke kula wantun nampi sembahe Nalendra. Nuwun sewu. Kula niki mung drajating Manakawan. Kula niki namung batur, kula niki ming pamong. Lah kok panjenengan teka ngaturke sembah bekti kalih Semar niku dosa kula nek ngantos wantun nampi sinuwun. Kakang Semar, wonten dawuh. Mengko luwih dhisik aku bakal jarwani kelawan Kakang Semar Badranaya. Nuwun sewu. Yen to pancen tata lair Kakang Semar ku yen to disawang kanthi netra lair, tata lair Kakang Semar ya Kakang Nayantaka kuwi nuwun sewu mung drajating Panakawan. Kakang Semar mung wujuding batur, Kakang Semar mung pamong. Nggih, pancen leres ngaten kok Gus. Nanging mengko dhisik Kakang. Yen to Puntadewa nyawang kelawan Kakang Semar Badranaya kanthi penyawang batin tanpa beda Kakang Semar kuwi kaya dene pangejawantahe Sang Hyang Wismaya. Tur meneh kang angka 2. Kakang Semar kuwi ingkang dadi pamonge para Pandhawa. Kakang Semar kuwi gedhe lelabuhane tumrap Puntadewa sak kadang. Ngibarate nganti sikil dienggo sirah dienggo sikil. Kakang Semar Badranaya akeh ngudang ngemong lawan para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jambang nganti celaprang. Kakang Semar sing tansah njampangi lan ngetutke kelawan sak laku jantrane para Pandhawa. Mula Kakang Semar aja wigih ringa-ringa, aja duweni rasa walang ati sak lebete penggalih Kakang Semar Badranaya. Sembahe Puntadewa tampanen Kakang. Mbah. Nggih. Kula mudheng, kula tanggap, kula mangertos sinuwun. Sareng paduka paring dawuh kados mekaten, cumeplong manah kula. Nuwun sewu. Mboten kok ateges kula menika ngegungke kalih napa sing kula duweni, mboten kok ateges kula menika ngapik-apik kelawan menapa ingkang kula sandhang Gus. Nanging nggih awon-awon kathah ingkang nyebataken kula menika titising Sang Hyang Wismaya. Kamangka nggih kula niki nggih namung batur Gus. Nggih mboten napa-napa. Kula tampi dawah sami-sami mugi sekeca lenggah paduka wonten negari utawi pendhapi padukuhan Karang Kadempel Gus. Sinuwun Puntadewa. Iya Kakang. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku ana ngersane Kakang Semar Badranaya. Nggih. Sinuwun Ndarawati ngaturaken kasugengan sak rawuh paduka Sinuwun Ndarawati. Nggih sinuwun Kresna. Jagat pangestu karo wayah Bathara jagat Kakang Wismaya. Kakang Nayantaka antuk pamujine Kakang Semar Badranaya.
Sowane Nata Ndrawati ya sowanku ana ing padukuhan Karang Kadempel ora ana alangan suwiji apa Kakang ya mung aku ngaturke salam taklimku muga katur kersane Kakang Semar Badranaya. Nggih Gus. Kula ge ngaturaken sembah pamuji bekti kula kunjuk marang Resa Paduka Sinuwun Kresna. Iya Kakang Semar tiba sepadha-padha. Nggih. Kaprayogaken lenggahipun. Iya Kakang kaya wis murang-murang prayoga. Ndara Werkudara wilujeng rawuhipun Ndara. Wah. Dipol kakangku. Antuk pamujine Dipol kakangku ya Kakang Semar. Ing Karang Kadempel. Slamet sowane Werkudara ngersane Dipol kakangku. Ya mung aku ngaturke basaku katura tanpa nono ngersane Nayantaka ya Badranaya. Nggih kula tampi dawuh sami-sami Gus. Ya. Mboten langkung kaprayogaken lenggah paduka Ndara Werkudara. Ya kaya wis ora kurang kepenak. Ndara Janaka ugi rawuh ngaturaken kasugengan mugi tansah manggih basuki raharja Gus. Iya Kakang Semar. Antuk pamujine Kakang Badranaya. Slamet tekaku ana ngersane Kakang Badranaya dina sapengko iki ana ing pendopo padukuhan Karang Kadempel Kakang. Nggih. Iya. Bekti kula katur. Iya Kakang tak tampa tiba sepadha-padha. Tole Bagong. Welehmu teka kok telat. Lungguh ning ngarepe Sinuwun Puntadewa. Kowe iki saka ngendi wae? Pangestune bapak aku mau gawe wedang, Pak. Jajengan. Dadi gedhong barang aku dadi tukang gawe wedang nang Jayangan. Beh ngono. Rumangsaku kok nek Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Kresna, Ndara Werkudara dan lain liya sebagainya rawuh ki nek arep disuguhi wedang putih. Rak ya ora pantes saora-orane ya teh pahit. Tak kira kene arep teh legi. Mas, aku ki ora ngelingi ekonomi awake dhewe ki mung wong ora duwe kok dadak nggo gula barang. Kok nek teh kurang legi engko kon nyawang sinden karo ngombe teh pahit. Ha iya. Ora dadi legi dhewe. Ha iya to Le. Ngaturna sembah karo bendaramu. Ndara Puntadewa Sinuwun Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya Bagong tak tampa, iya Bagong tak tampa, iya Bagong tak tampa, iya Bagong tak tampa. Syukur balapan. Ora tak ringkes kok kesuwen. Selak arep ngrungokke dayohe teka. Ha iya. Prayogi Sinuwun. Iya kepenak. Iya prayoga Bagong. Iya. Wis kepenak lungguhku. Iya Bagong wis prayoga. Nggih. Nek ora kepenak dikepenak-kepenakke. Pripun carane supaya iso kepenuk? Iya Bagong. Nggih. Kowe gareng kowe ngaturke sembah kowe. Iya. Sinuwun Puntadewa, Sinuwun Kresna, Ndara Werkudara, Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya nala gareng tak tampa. Iya nala gareng tak tampa. Iya gareng tak tampa. Iya nala gareng tak tampa. Nggih. Ndara sedaya kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Iya Petruk. Aku minangka badal wakile Kaka Prabu Kresna, minangka badal wakile Dimas Werkudara lan minangka wakiling Yayi Arjuna nampa kelawan sembahe Petruk. Nggih Sinuwun. Ora saya ringkes ta ki. Meng diwakil-wakilke. Ora apa-apa Bagong. Nggih. Nuwun sewu Sinuwun. Janur Gunung Kadingaren rawuh paduka wonten mriki. Kula ki kaget. Kula ki kaget wong niki kula nembe ora duwe apa-apa. Wekdal niki kula nedeng boten duwe napa-napa kagem nyugata rawuh panjenengan. Teka derajat panjenengan mriku kula nuwun sewu. Nalendra negari Ngamarta teka dinten sak menika rawuh wonten ing padukuhan Karang Kadempel. Wonten wigatos napa Sinuwun? Kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Kula aturi paring sabda ingkang nyata. Wigatosipun napa ancas gegayuhanipun napa? Kula
aturi paring dawuh sinuwun siang tan pantaratri among cipta pukulun ong tanana liyan kaeksi mila katur kangcun domani prasasat ragang ulun kang sumembah Pratonto Prabu mimangga aku ngantos sing sasampun prabti katona pukulun tenoro pati Rama Dewaning sun nuwun sewu sareng kula dangu rawuh paduka lah kok dadi manjenengan Sungkawa menika kenging napa sinuwun mengke riyen to ngantos paduka netesaken punang waspa mijil saking telenging netra nuwun sewu enten napa mbok nek enten perkara inggih kula aturi paring dawuh nek enten bab perkawis ingkang damel paduka Sungkawa menika paring dawuh nuwun sewu sampun ngantos paduka nandhang Sungkawa kados mekaten malah nangis mbok ya cerita ditinggal yange apa piye ora dibales WA-ne apa piye mbok cerita sinuwun Kakang Semar wonten dawuh yektine aku mung sedih sartane aku Sungkawa merga aku nggagas kelawan perkara kang wis dumadya ning negara Ngamarta lha pripun enten perkara napa enten kedadosan menapa enten peristiwa menapa sing lumadi wonten negari Ngamarta Kakang Semar abot rasaku arep ngaturke ngersane Kakang Nayantaka merga pancen enggeng nguncat saka negara Ngamarta iki ya geganthelane atiku ya kewiyayi Wara Drupadi
sing wusana telung candra murca oncat saka negara Ngamarta Kakang. Nuwun sewu. Lah kok iso bojone ilang niku pripun? Lah kok saged putri Ngamarta Gusti Ayuwara Drupadi kok oncat saking negari Ngamarta niku kok iso niku pripun? Aku dhewe ora mangerteni Kakang sebab nalika semana nalikane aku kelawan Yayi Wara Drupadi sak pejagong ana ing taman keputren dumadakan Yayi Wara Drupadi wis ngrasa ngantuk tumuli manjing ana ing pasareyan nanging nilar kelawan aku Kakang aku ditinggal dhisik aku ditinggal ana ing telenging taman keputren dumadakan aku sumusul ana ing telenging pasareyan niatku manjing ana ing pagolingan nanging Yayi Wara Drupadi ndak goleki mrana mrene ora ana Kakang aku bingung kudu menyang ngendi meneh nggonku bakal nanjehke jernyatane aku wis ngrawuhke Brahwana Minasih Sewu Sugata miyang para nimpuna kinarya ngluwari sartane goleki ana ngendi dununge Yayi Wara Drupadi wondene ora ana siji wae Brahmana sing keduga bisa nemokake ana ngendi lungguhe Yayi Wara Drupadi malah semono uga aku wis ngrawuhke kelawan rawuhe Kaka Prabu Kresna aku njaluk tulung supaya ningali wujude Kaca Paesan Yayi Wara Drupadi digoleki lumantar Kaca Paesan ora ana Kakang ngadege utawa kalungguhane Yayi Wara Drupadi kaya dene ketutupan samirana kaya dene pinanjering alun-alun ora dimangerteni lungguhe Yayi Wara Drupadi ana ngendi Kakang? Iya Kakang Semar. Malah kepara sak mengko aku lan Yayi Prabu Puntadewa nganti kelawan Yayi Prabu Puntadewa sowan kersane Kakang Badranaya iki mung bakal nyuwun priksa kelawan Kakang Semar jernyatane aku lan Yayi Prabu Puntadewa kuwi ngibarate nganti kaya wis kentekan cara. Wis kentekan nakal kepiye meneh nggonku bakal goleki kelawan Yayi Wara Drupadi. Jernyatane Kakang Semar kuwi sinebut pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap kondange jagat Kakang Semar kuwi bisa mangerteni sadurunge winarah. Kakang Semar kuwi nadyanto derajating batur derajating panakawan nanging Kakang Semar kuwi titik sing sanggiwang Ismaya. Nuwun sewu sinuwun. Kaget penggalih kula. Kamangka nek dipitung niku kula nuwun sewu. Mboten kok ateges kula menika ngungkit-ungkit menika babar pisan mboten. Ning sinuwun Puntadewa menika nggadahi gelar. Klasa. Hus. Lambemu menengo sik to, Le. Heeh. Sinuwun Puntadewa menika nggadahi gelar utawi nggadahi jejuluk Nalendra ingkang ludiranipun pethak ateges ratu sing gedhe putih. Ratu sing gedhe putih menika napa? Cobi to, sakniki sinten? Sinten titah gumelar wonten ing Madyapada menika ingkang nyawanipun gesangipun dipun suwun dipun paringaken nek mboten sinuwun Puntadewa. Aja kok nyawa, aja kok bondo. Aja kok urip. Nadyan bojo wae diwenehke. Dijaluk mesti diwenehke. Coba to nuwun sewu. Lah sakniki kok sinuwun Puntadewa kecalan garwa kok dipadosi nuwun sewu. Petangan kula. Wong lenang niku urip teng Madyapada niku suwargane niku pirang-pirang. Cobi to. Lire piye Kakang? Mengke riyen mboten kok ateges kula menika mbela kalih panjenengan, mboten kok ateges kula mboten mbela kalih Gusti Ayuwara Drupadi. Kula rumangsa prihatin, kula rumangsa kelangan merga murcanipun Gusti Ayuwara Drupadi. Nanging paduka mesti nggih sampun mangertosi suwargane wong lenang niku enten pakartine bojone dewi-dewi. Lah sakniki
Lah nek panjenengan kecalan bojo siji ilang 1000 mesti bakal tukul. Coba to. Napa mboten poligami mawon? Wong panjenengan menika kula nuwun sewu. Nek dipikir bagus nggih bagus. Drajating Nalendra. Sugih nggih, kurang sugih napa panjenengan menika? Lah kok siji ilang kok digoleki. Lah nek petakan kula, cara kula niki wong duwe, cara kula niki wong bagus, cara kula udupana kawan. Ah, bojo kula siji ilang. Golek meneh. Nganti kaya wong tipis. Niku nek upama kula dadi sampeyan. Nanging ora gampang ngendika kaya sing diaturke Kakang Semar. Bojo kuwi iso akeh nanging yen jodho kuwi mung siji. Nggih pancen leres. Ning nek cara kula niku siji, bojo niku siji sing nggo pathokan urip niku siji. Jodho. Iya. Lah nek perkara bojo arep pira, arep pirang-pirang niku mboten masalah. Wah, lah kuwi. Wong niku kangge Hiburan. napa nggih? Bu senes kok le hiburan niku mboten. Ning niku nggih ngopeni sedulur papat. Niku butuh siji-siji. Bojo niku butuh siji-siji. Dadi siji niku pancere panjenengan menika butuh setunggal nggih pejodhone niku. Turahane perkara arep golek bojo 5, bojo 4, 10 niku bebas. Niku cara kula. Iya, nggih. Niku dicontohi aga lho, Mek. Ah dicontoh ya ben. Aku mau ngaturke darmane wong urip ki ngono kuwi. Wah, nek ngono aku sesuk arep imbu. Aja kok aja. Wong lenang niku bebas, wong lenang niku netral. Ngaten? Iya. Nggih. Kuwi genah sing bengok seru dhewe iki genah. Cedhak arep ning imbuh meneh iki genah. Niku mila nek sampean kok ngetuni goleki kali Gusti Ayu Para Drupadi niku nuwun dipetang riyen. Semar, nun. Kowe ora ngerti sing dadi rasane penggali Puntadewa kakangku. Kula ngertos ning niki kula niku mbudidaya. Kula niku ajeng nguwatke penggali Sinuwun Puntadewa. Kepiye ben iso tatak tek-tek tetek tangguh-tanggon. Lambemu mir. Ben iso kuat ngadepi kahanan ning Madyapada. Sosis. Jaluk. Senengane Mas Roni. Jaluk. Ben niku ning kepiye wae apa Kakang Semar ora duwe cara nggone bakal nguwadi kelawan Yayi Ratu Para Drupadi. Ah, mengke ra enten carane dhewe. Sing bagus sakniki kula ajeng nampa dayah. Tole, wonten dawuh, Pak. Ah, gawe wedang iki delo meneh ana dayah sing nekani Karang Kadempel to, Le. Sidhem jroning pasewakan wadya kung tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangun kaunengan Werwu sing duka cipta berbuti mantana raras Sing biar katare kurang ngono to wau. Idem adane parapatan agung pendamping padukan Karang Kadempel nalika semanten katingal alahipun Sang Jawara kawula maturaken bilih wonten ingkang sowan minggah wonten ing pendamping padukan Karang Kadempel nalika semanten sewanipun Nalendra saking latah sabrang gaya aku bareng tanggap Mir. Oh, iki wis jam 11 ben. Arep limbuhan jam pira? Tengah 12. Siap. Kaya bareng anten anggap pakarya kagat Kang Samya Mulat.
lakon rata raya nyambut gawe long-longeng driya mangku mangu mangungkong kandukan remang lerlena tanpa kandhen yen tantulusa amengko Sanghyang Utama Nalendra Muda jagat jembare Raja Mak diam nek sing Dewi Mahru ngomong iki aja omong ben sakarepku tamu adalah raja kowe ora sah kakuan lambe kowe oh kowe to jebule oh aku ngopo iya mengke yen sinebun
Niki kok enten Nalendra saking tlatah Sabrang. Panjenengan aku Nalendra. Nggih, nggih. Nuwun sewu. Kula titik panjenengan menika Nalendra pancen bener Nalendra. Ning nuwun sewu. Panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Yo. Pancen bener. Aku Nalendra. Lah nggih, Nalendra wonten pundi? Saking negari pundi? Ingkang dados jejulukipun Gusti kula ing tlatah Sabrang menika sinten? Gusti Allah Subhanahu wa taala ngayomi karo aku. Lho. Budhek kowe mer kaya emer. Lho, kupinge wis dipersing semono mbane kok. Ditindek nganti kaya gorong-gorong. Sing seru nah. Nuwun sewu sinuwun, panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Mboten, kula mboten mangan bluluk. Lho. Rada slumer. Sinuwun, sinten jejulukipun Kisana? Sinuwun. Sabar, sabar, Mir, sabar, sabar. Entek sabarku. Wong tuwa kon bengak-bengok. Iki Semar. Nggih, kula Semar. Oh, lah salah. Nek ngono pancen bener, kowe sing aran Semar. Nggih, kula Semar. Yo. Wong kere kowe. Nggih. Wah, edan. Sik. Nggih. Semar kuwi sugih. Sugih apa? Sugih utang. Panjenengan sinten sinuwun? Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Yo, takon karo aku. Aku Nalendra ing Parangkencana, jejulukku Prabu Tripitaloka. Nalendra ing Parangkencana sinuwun Prabu Tripitaloka. Yo, pancen iya. Kak. Ora gaya Nalendra kementhus kaya ngono. Ora nglimpang dhewe ana. Aku arep takon karo kowe, apa kene iki adeke pendopo padukuhan Karangkadempel? Nggih, mriki mboten enten kalih. Karangkadempel menika inggih namung mriki sinuwun. Wah. Bah. Pendopo apik kaya ngene kok separuh gendeng, separuh plastik. Padang kaya. Coba to. Wah. Kaya ana lintru kok jujul. Kajenge. Niku kepeksa kula ngedhak cagake niku kula dhuwurke. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Apik, apik. Improvisasimu apik. Nggih, sinuwun. Ya. Nek ngono kowe sing jeneng Semar Badrana ya. Ah nggih kula. Wah. Pengendang kondang saiki ming trimo nyekel kethuk. Ora dodol seragam. Awon-awon kula saged sadeyan. Dodol apa? Seragam kula pirang-pirang pun kula dol kabeh. Zaman virus corona. Ora apa-apa nggih. Yo, nek ngono pancen kuwi sing jeneng Semar Badrana ya nggih kula. Yo. Sinuwun Tripitaloka wonten mriki menika wigatosipun menapa? Bloko wae cekak aos ora tak tutup-tutupi. Sowanku ning kene iki mesti wae nek aku butuh karo kowe. Butuhku apik karo kowe mesti aku sowan karo kowe mundhuk-mundhuk sowanku. Nggih. Ning gandeng sowanku ki mung arep gawe sengsaramu, mula sowanku iki kanthi unggah-ungguhku sing arogan. Nggih, mboten napa-napa. Sing baku sedaya slamet. Yo. Ning wektu dina iki keselamatanmu, karaharjanmu bakal kapungkasan. Sebab sowan kowe ning kene iki aku mung bakal butuh karo kowe arep tak boyongne negaraku. Negaraku Taman Pagebluk
bisane Waluya Nirmala Temah Jati Jati Temah Mulya waton ditumbali kanggo wujude Semar Badranaya. Wah! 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 Maning jajalanat. Ya ana demit matane amba. Matamu mi. Nyiram wedang karo aku. Wah. Kurang ajar kowe ya. Bapak piye? Bapak arep to genendi? Bapakmu arep tak boyong ning negaraku. Wis apa? Wis apa? Anak Semar kowe. Kowe anak Semar. Heeh. Wah, edan. Kowe jarak atine Mas Sem. Sem sapa? Semplok. Ayo. Wah, edan kowe anake Semar. Anake Semar iki jenengku Bagong John Sam. Apa kuwi? Bagong John Sampah. ABG anak Bantar Gebang. Wah, murang toto kowe nyiram wedang ana ing pasuryanku. Siram raimu sisan ora. Wengi karo bapakku sepisan sowanmu tanpa tata krama kowe ra ndungga-ungga. Ping pindhone jare negaramu ketaman pageblok jare isane Waluya Nirmala Temah Jati Jati Temah Mulya jek ditumbali kanggo kuandane Semar Badra. Saiki kowe mikir nek kene ketuane keamanane sapa? Lah mbuh, aku iki lho. Ngopo Mer? Kowe iki rados pirang sasi? Aku rados seminggu. Angger payu leh wayangan iki terus ngene iki aku. Wali adus. Biasa, anak Bekasi. Lambene. Ayo. Saiki nek arep ngiri gudha ora Semar mungsuhe udu sapa-sapa. Ning mungsuhe kok dilarak Ndara Werkudara ora matu aja tak kedasa. Wah! Ngopo-ngopo. Kae kok nek dadi pasulayan, dadi mbok yo ben. Dadi pasulayan ya ora masalah. Coba kok. Apa nggih sing rusak apane nggih? Sajake eling nglarak Ndara Werkudara keseron kae. Nanti tugel tudinge. Njur iki piye? Iki piye santai bae Ndara Werkudara sagong ngrampungi. Penting aku ora rakon Ndara Werkudara. Aku mung ngomong kowe dilarak Ndara Werkudara mati wae. Lah nek dilarak, lah nek ora, lah ning dilalah Ndara Werkudara nglarak. Ya wis mati ratu kae. Pripun. Nek Werkudara mateni ratu kae kepiye? Mateni mbok ben sampean yo ikhlas. Ikhlas lah kene kok. Ndara Janaka mboten metu njaba. Aku cah kendel ora metu njaba. Ora metu njaba kuwi kurang. Ya wis aku njaluk pamit, heeh. Nglabuhi karo Kakang Mas Werkudara. Wis ngono wae kok gampang kok ora. Sinuwun Puntadewa.
Piye Kakang Semar? Ah sakniki nggok enten atur sing ngajeng kula aturke teng sak telenging kembul bujana kok kula dherekaken dahar sareng-sareng aku ora Kakang. Ha nggih. Aku semelang nek ora apa sak kembul bujana. Ah nggih monggo kula dherekaken. Lah aku ora. Waduh. Wis gawe geger, wis gawe perkara kowe ngewangono Ndara Werkudara. Tok cok cok cok. Bagong wis kentir ngono kae. Wah, ban truk wis ora sangan aku tok. Ah sakniki ngaten nggo kula dherekaken kembul bujana. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Kresna Ndara Janaka. Monggo kula dherekaken, Gus. Wimban iki jak mlebu. Ya, engko nek ngasih kelalen njabut. Engko ganti adegan engko nek dikira mubeng-mubeng eneng pendopo. Oh, bareng masalah tawono kedadean. Dadi Setyaki iki lungguh kene iki. Heeh. Wis kondur kedaton iki lali rong disambut. Heeh. Wis tayungan kae wis. Apa wis jogetan kae ngono kae lah ngerti dhewe. Heeh. Wis limbukan barang. Heeh. Ha limbukan iki lagi sadar Setyaki seneng ngono kuwi. Yo ngono heeh. Lele pinter ki wah wis rampung jebule keturunan Setyakine. Lah nek ngono pitung aku berarti mau ki lek do jogetan ki mung mubeng-mubeng pendopo. Apa iya ta? Wis tadi amange. Wis ayo melu Bapak Majang Bagong men ngurusi perkarane. Heeh, wis ayo ta. Ayo terus. Ndara Janaka. Iya.